Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Allahumma inni asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin wa sitrin fatim alayya ni'mataka wa afiyataka wa sitruka fid dunya wal akhirah, amma ba'du. Para bapak, para ibu sedaya ingkang kula hormati, sami sehat sedanten Bapak Ibu? Alhamdulillah. Mugi-mugi mawon ingkang hadir diparingi sehat, diparingi rezeki ingkang wiyar lan barokah insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, kita mlebet teng surah Al-Alaq. Al-Alaq nih. Iqra, surat Iqra. Nggih. Monggo kita waos surat Al-Fatihah, lajeng donga raditu billah, lajeng maos surat Al-Alaq. Kita derekaken. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Kalla innal insana layatgha ar-ra'ahu istaghna. Inna ila rabbika ar-ruj'a. Ara'aytal ladzi yanha 'abdan idza shalla. Ara'aita in kana 'alal huda aw amara bittaqwa. Ara'aita in kadzdzaba wa tawalla. Alam ya'lam bi anna Allaha yara. Kalla la illam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Nasiyatin kadhibatin khati'ah. Falyad'u nadiyah. Sanad'u zabaniyah.
kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Shadaqallahul azim. Alhamdulillah. Bapak Ibu hafal nggih surat Al-Alaq nggih? Hafal insyaallah, ingkang hafal. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, surah Al-Alaq menika wonten 19 ayat sedayanipun. Dipun bagi kali. Ayat 1 sampai 5 itu berkisah menyampaikan tentang pentingipun ilmu. Pentingnya ilmu bagi manusia, Karena sesungguhnya kita sedaya menika rikala lahir nika dereng gadah napa-napa. La ya'lamuna syai'an, tidak mempunyai apapun, tidak mengetahui apapun. Terus kemudian kita punya ilmu, kita bisa nopo-nopo, bisa maos, bisa momo dan lajengipun, karena keutamaan ilmu. Insyaallah mangke kepada kita bahas. Yang kedua ayat 6 dugi ayat 19 nika turunnya itu kepada Abu Jahal. Karena sebab Abu Jahal maksudipun, karena sebab Abu Jahal turunipun kepada Nabi. Kepada Nabi tapi karena Abu Jahal. Abu Jahal menika piyantun sugih hartanipun, lajeng tinggi kedudukan sosialipun. Nah, biasanipun orang yang seperti itu kemudian merasa cukup, menika ingkang disebut istaghna. Merasa cukup, nek sudah cukup berarti tidak membutuhkan orang lain, nek pun cukup berarti mboten butuh Gusti Allah. Nah, ngaten nika tiyang ingkang disebut istaghna menika. Nggih. Nika isinipun secara umum mekaten surat Al-Alaq menika. Kita pirsani ayat setunggal Bapak Ibu sekalian nggih. Saderengipun ayat setunggal kita wasaken. Saking Imam Al-Qurtubi ngendika, wahia makiyatun bi ijma'in. Surat Al-Alaq menika turun makiyah saderengipun hijrahipun Kanjeng Nabi, bi ijma'in menurut ijma' kesepakatan para ulama ahli tafsir nggih. Wahia awalu ma nazala minal Qur'an fi qawli Abi Musa wa Aisyah radhiyallahu anhuma. Onten gangsal ngendikanipun Imam Qurtubi ada 5 yang merupakan ayat pertama kali turun dumateng Kanjeng Nabi. Nggih. Ayat 1 sampai 5 itu turun pertama kali kepada Nabi Muhammad. Ayat 6ipun boten. Ayat 6 lan sak terusipun nika mboten awal nggih. Nggih. Wa hiya 19 ayatan. Wonten 19 nggih. Bismillahirrahmanirrahim ayat setunggal. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah bismi dengan nama Rabbika Tuhanmu, alladzi yang khalaqa menciptakan. Nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, mangke wonten hadisipun ayat ingkang turun dumateng Kanjeng Nabi menika boten perintah kenging salat, boten perintah kan ibadah napa maca Quran, maca napa haji napa boten, zakat nggih boten. Tapi ingkang turun yang pertama kali turun justru diken maos, disuruh membaca. Nika.
Berarti napa? Berarti pentingipun maos Bapak Ibu sekalian. Berarti pentingipun maos. Maos napa Pak Jamal? Mboten disebataken teng mriki. Nggih. Mboten disebataken maos napa mboten disebataken. Kita pirsani. Iqra, bacalah. Bismi dengan nama. Berarti nek kita maos napa nglampahi napa mawon kedah maos asmanipun Gusti Allah. Nggih. Menawi kita nglampahi napa-napa mawon. Bismillahirrahmanirrahim. Kita badhe nglampahi napa ngaten nggih, kita kedah maos bismillah. Nggih. Karena kalau kita tidak mengawali dengan membaca bismillah, fahuwa abtar. Nika terputus amalipun. Eman-eman kita sampun nglampahi pengaosan nggih, panjenengan tindak pengaosan mboten diawali kali bismillah. Nika eman-eman abtar menika tegesipun napa aqta terputus. Maksudipun berkahipun mboten kenging, mboten angsal. Eman-eman nggih. Mila ingkang dereng maos bismillah monggo maos bismillah. Bismillah. Masyaallah. Nggih. Bismillah. Nggih. Mang pirsani Bapak Ibu sekalian, wonten seratan bismi wonten nggih teng mriku nggih. Bismi. Benten kali seratanipun teng bismillahirrahmanirrahim. Sami napa mboten? Bismillahirrahmanirrahim. Bisminipun sami waosanipun bacanya sama, tapi seratanipun tulisannya berbeda. Wonten alifipun. Gitu. Menawi bismillahirrahmanirrahim ba sin mim. Menawi teng mriki mboten ba alif sin mim. Apa bedanya Pak Jamal? Gitu. Bacanya sama. Bismillahirrahmanirrahim. Mboten alifipun. Niki sama. Bismi rabbikal ladzi khalaq sami. Nggih. Kenapa dibedakan? Apa maksudnya? Mekaten. Menawi wonten asmanipun Gusti Allah disebataken teng mriku lajeng wingkingipun atau di belakangipun Allah menika mboten mawi alif. Nggih. Lambali menawi wonten asma Allah lajeng wingkingipun asmanipun Gusti Allah menika mboten mawi alif. Bismi mboten mawi alif. Menawi wonten asmanipun Allah wingkingipun mboten asma Gusti Allah nggih menika ngangge alif. Bismi wonten alifipun nggih. Bismi dengan nama nggih ngaten. Rabbika Tuhanmu alladzi yang khalaqa menciptakan. Mboten dipun sebataken, tidak disebutkan untuk membaca apa. Mboten disebataken. Berarti napa-napa mawon kedah kita waos. Kedah kita waos Bapak Ibu sekalian. Perintahipun umum. Perintahnya itu umum. Ngaten. Wonten teng donya menika wonten tanda napa ayatipun Gusti Allah menika kalih. Setunggal ingkang disebut ayat kauliyah. Ayat kauliyah menika Al-Qur'an. Nggih, nika disebut kauliyah. Setunggalipun ayat kauniyah. Kauliyah nika Al-Qur'an, lajeng setunggalipun kauniyah. Kauniyah menika alam semesta sedayanipun. Wonten langit, wonten rembulan, wonten matahari menika ayat tondo, ayat menika tondo artosipun. Tanda kekuasaannya Allah menika. Ayat kauniyah lan ayat kauliyah menika gathuk mathuk. Mboten bertentangan, mboten. Disebataken wonten teng Al-Qur'an misalipun bahwa semua itu terjadi dari air. Nika wontennya wa ja'alna minal ma'i kulla syai'in hayyin. Terjadi dari air. Menika teng Al-Qur'an wonten. Mangke teng alam semesta nggih mekaten. Sedaya menika memang terbukti bahwa tumbuhan napa mawon menika dari air menika. Dados ayat kauliyah kali ayat kauniyah menika gathuk. Mboten mungkin bertentangan menika. Nah,
ingkang kedah kita waos niku kekalihipun. Yang harus kita baca itu dua-duanipun nggih. Menika Iqra. Kita waosaken Bapak Ibu sekalian setunggaling hadis saderengipun hadis. Imam Qurtubi ngendika hadas surah awwalu ma nazzala minal Qur'an fi qauli mu'azzamil mufassirin. Menika ngendikanipun Imam Qurtubi menika awal surat ingkang turun dumateng Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nazala biha Jibrilu ala nabi wa huwa qaimun ala Khira. Turun lewat malaikat Jibril dumateng Kanjeng Nabi Muhammad ingkang jumeneng wonten Gua Khira. Gua Khira nggih. Terus piyambakipun menika bertahanus berdiam diri teng Gua Khira. Mangke kula wasaken hadisipun insyaallah nggih. Fa'allamahu khamsa ayatin min hadhihi surah, lajeng diajarkan kepada Nabi Muhammad 5 ayat yang pertama nggih. Menika wakila dan disebutkan inna awwala ma nazala ya ayyuhal muddatsir. Ning wonten ingkang ngendika ingkang turun menika senet Iqra ingkang pertama. Nggih. Tapi surat Al-Muddatsir ya ayyuhal muddatsir qum fa'andzir menika nggih wonten pendapat ulama liyanipun nggih. Ning jumhur ulama kathah-kathahipun ulama menika nyebataken ingkang pertama kali turun menika inggih menika surat Al-Alaq 1 sampai 5 menika nggih. Ali bin Abi Thalib, Sayyidina Ali bin Abi Thalib ngendika ingkang pertama kali turun menika nggih sanes Al-Iqra ning surat menika Qul ta'alau atslu ma harrama rabbukum alaikum. Menika pendapatipun Ali bin Abi Thalib, Sayyidina Ali bin Abi Thalib nggih. Nggih kita wasaken hadisipun nggih. Disebataken wonten ing hadis sahih Imam Bukhari dan Imam Muslim disebataken awwalu ma yubdi'a bihi Rasulullah minal wahyi ar-ru'ya as-sadiqah. Pertama kali turun dumateng Kanjeng Nabi menika ru'ya as-sadiqah, mimpi yang jelas nggih. Mimpi yang jelas fin naumi di dalam tidur. Fakana la yara ru'ya illa ja'at mithla falaqis subh. Dados ngaten, Kanjeng Nabi menika sare ning wonten sarenipun menika wonten wahyu nggih, wonten wahyu dan itu seperti napa nggih cetha sangat. Nek kita ngimpi menika sanes wahyu. Kecuali asmanipun wahyuni. Nggih. Menawi kita ngimpi menika saged nika saking memori kita nggih Bapak Ibu sekalian nggih, saking memori wingi bar saking pasar Niten gitu. Tumbas bakwan. Kaya bakwan terus. Misalnya pun kelingan gitu. Bakwan nggih 1000 entuk siji ngoten niku. Nah, terus dugi griyane kok sampai rumah kok ngedumel pawon kok 1.000 ngoten niku. Kelingan terus ta Bapak Ibu sekalian ngoten niku lajeng kegawa teng ngimpi. Nah, niku sanes wahyu. Gitu karena bakwan. Iya, terus wahyu. Saged ugi menika saking setan. Saking setan membawa informasi nek panjenengan sarenipun boten maos surat Al-Falaq lan surat An-Nas nika saged mawon setan mlebet ngoten nika digodha panjenengan ngoten nika. Mila saderengipun sare menika minimal panjenengan maos surat Al-Falaq lan An-Nas nggih.
Karena apa? Karena saat yang paling berbahaya menika saat kita menika sare, Bapak Ibu sekalian. Nek panjenengan boten sare, wonten tiyang badhe napak-napakaken kita saged endo, saged endo ngaten nika. Nek kita tilem, kita sare, niku boten saged Bapak Ibu sekalian. Wonten tiyang badhe wonten ula misalipun ngaten nika, panjenengan boten saged napa-napa, dipathok ula ngaten nika. Wonten sihir, ngaten nika nggih saged ngaten nika. Menawi ingkang turun dumateng Kanjeng Nabi wonten teng sarenipun menika wahyu. Nggih. Mboten kok Kanjeng Nabi Muhammad mawon, Nabi Ibrahim nggih sami. Nabi Ibrahim sami ingkang ngimpi diken nyembelih putranipun. Menika nggih ngimpi. Nggih. Nek panjenengan ngimpi diken nyembelih putranipun sampun purun. Nggih. Nek ngimpine nyembelih pitik mboten napa-napa. Tenika nggih. Nah, Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Dados niku ingkang disebut ar-ru'ya as-shadiqah. Mimpi ingkang leres. Mimpi ingkang benar. Ning cetha sanget. Mithlu falaqis subhi, seperti napa naminipun cetha sanget ngoten nggih. Summa hubbiba ilaihi, lajeng Kanjeng Nabi menika mekaten diberikan oleh Gusti Allah sak samunipun ngimpi menika remen berkholwat, seneng kholwat menika menyendiri di Gua Hira nggih, menyendiri di Gua Hira nggih. Menyendirinipun Kanjeng Nabi menika mikiraken umatipun Bapak Ibu sekalian. Mboten mikiraken utang. Nggih, nek kita rak benten nggih sok kata. Ngopo kok meneng wae burung nyaur. Nek Kanjeng Nabi mikiraken umat. Kita pirsani Bapak Ibu sekalian. Lah umat Kanjeng Nabi riyen menika kados pundi saderengipun Kanjeng Nabi dipun utus dados nabi. Menika tiang-tiang menika setunggal sering mabuk-mabukan. Nggih. Nek teng mriki mboten-wonten nggih. Mboten lah insyaallah nggih. Anten niku Bapak Ibu sekalian, kemudian membunuh anak perempuan. Kalau wingi sampun nggih, membunuh anak perempuan dados menawi wonten ibu-ibu sampun wayahipun melahirkan 9 bulan nganten nika, suaminipun menika ndamel jugangan. Ndamel jugangan Bapak Ibu sekalian. Lajeng ibu-ibu menika ken duduk teng mriku. Lajeng menawi lahir oek-oek ngaten nika, lanang apa wedok? Ada zaman riyin dereng wonten USG. Nggih ta, dados niki lahir laki-laki ana perempuan dereng ngertos nggih. Lajeng begitu ketahuan yang lahir itu perempuan langsung dipun uruki. Nauzubillah nggih. Am yadussuhu fit turab. Nggih, dipun uruki Bapak Ibu sekalian. Masyaallah. Niku kejahatan tiang rumiyin nggih. Mboten mikir. Dados isin tiang-tiang kakung menika riyin. Kalau saya mempunyai anak perempuan malu, merah padam mukanya karena malu mempunyai anak perempuan menika. Nggih. Malu. Kenapa? Karena anak perempuan niku mboten saged diajak perang. Dados isin ngaten nika. Cobi nek dipikiraken, nek wonten piyayu putri, mangke tiang-tiang badhe lahir saking pundi? Nika mboten mikir dugi mriku. Mboten mikir. Mila mboten mikir ngaten nika disebut jahiliyah. Jahiliyah mboten mikir, mboten panjang pikiranipun menika. Nauzubillah min dzalik. Niku ingkang dipikiraken Kanjeng Nabi. Mila piyambakipun menika berkhalwat teng Gua Hira nggih. Teng Gua Hira menika makaten. Mekah lajeng mangke minggah menika wonten guwa ning boten ageng Bapak Ibu sekalian. Ingkang disebut Ghor.
Ghor menika ngaten. Teng bahasa Arab menika wonten kalih setunggal kahfi, surat kahfi nggih. Surat kahfi artinya guwa nggih. Ning wonten ghor. Ghor menika ngaten yen sewu. Guwa menika kalih guwa. Napa guwa nggih? Gua. Menika setunggal disebut ghor. Ghorun. Angka kalihipun menika kahfun. Kahfi nggih. Menawi ghor menika guwa mboten ageng. Guwa mboten ageng nggih. Menawi kahfun menika guwa ingkang wiyar teng lebetipun. Nika kahfun. Surat Al-Kahfi nika surat yang bicara tentang Ashabul Kahfi nggih. Menika wonten para pemuda menika mlebet teng mriku. Mlebet teng mriku lajeng pinten taun nggih? Selama 300 tahunan ngaten niku masyaallah. Nika ghor. Kanjeng Nabi teng ghor Hira. Hira nika Hira. Gua Hira nggih, Gua Hira. Ning guwanipun mboten ageng. Mboten ageng. Monggo mangke mang tindak mriku. Tindak mriku nggih. Urunan mawon ngoten niki, urunan nggih jamaah pengawasan subuh urunan mangke piknikipun teng mriku. Amin nggih. Nih, nah wonten teng Ghor Hira, wonten teng Gua Hira. Gua ingkang mboten ageng, mboten wiyar teng lebetipun. Sempit, di dalamnya itu sempit nggih. Mikiraken teng mriku. Beliau bertahanus, berhalwat nika artosipun menika menghindari dari kerumunan orang-orang Quraisy Mekah nggih. Gua Hira menika wonten teng gunung lan gunungipun nika saking Gua Hira menika saged ningali kota Mekah menika kados pundi karena wonten Mekah menika teng ngandhap Ka'bah menika wonten teng ngandhap ngoten. Piyambakin saged memantau bisa melihat memonitoring kota Mekah menika kados pundi nika. Nah, naminipun halwat. Menawi bertahanus beliau itu memikirkan umatnya nggih. Memikirkan umatnya. Nah, diberikan kecintaan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berkhalwat. Kita lajengaken ayat hadisipun. Yatahannatsu fihi layali dzawatil adad. Lajeng piyambakipun menika bertahanus memikirkan umatnya selama beberapa malam teng guwa menika. Nginep piyambakipun teng mriku. Nggih, nginep teng Gua Hira. Qabla ayyarji'a ila ahlihi. Sebelum pulang kepada keluarganya, nggih, Bunda Khadijah nggih. Wa yatazawwadu lidzalik, untuk mempersiapkan keperluannya, tsumma yarji'u ila Khadijah fatajawwadu limithliha hatta diterusaken mawon faji'ahu al-haq. Kemudian Kanjeng Nabi rikala tahanus menika datanglah al-haq menika kebenaran ingkang dimaksud menika malaikat Jibril wa huwa fi ghari Hira, di Gua Hira. Faja'ahul malak faqala, Kanjeng Nabi wonten teng Gua Hira menika datanglah malaikat Jibril kemudian langsung bicara Iqra. Ngoten niku Bapak Ibu sekalian. Apa yang dirasakan oleh Nabi? Takut bukan main. Dereng nate kepanggih kali piyambakipun, belum pernah melihat. Nggih. Kaya panjenengan kepanggih kali sinten ngoten nika nggih. Ageng ngoten nika. Malaikat Jibril menika wonten suwiwinipun. Nah, menawi manuk nika, burung nika, suwiwinipun kalih kiri kanan. Gitu. Malaikat Jibril mboten. Suwiwinipun menika 600. Oh, 600 nika 300, 300. Ageng sangat Bapak Ibu sekalian. Oh, niku malaikat Jibril. Panjenengan menawi kepanggih malaikat Jibril mesti semaput panjenengan.
Nggih, Masya Allah. Menawi piyambakipun jumeneng malaikat Jibril menika mangke sirahipun menika kados teng ufuk langit teng inggil ngoten nika. Lajeng sukunipun menika teng bumi. Terus ageng sanget. Dhuwur sanget Masya Allah. Lah ngaten niku ya Kanjeng Nabi dereng nate kepanggih nggih, dereng nate pirsa kaget ngoten nika. Lajeng malaikat menika kengken maos, "Iqra." Bacalah Muhammad. Lah Kanjeng Nabi ngendika, jawab, "Ma ana biqari." Saya enggak bisa baca. Kanjeng Nabi mboten saged maos Bapak Ibu sekalian. Mboten saged maos. Nggih, lajeng mekaten malaikatipun. Fa akhadhani fa ghattani. Lajeng piyambakipun nyekel Kanjeng Nabi lan nyikep. Oh, malah wedi. Malah wedi ngoten niku. Nyikep Bapak Ibu sekalian, lajeng ngendika malih malaikat Jibril, "Iqra." Pingalih. Nggih. Baca. Kanjeng Nabi ngendika malih, "Ma ana biqari." Saya enggak bisa baca. Ngoten niku. Fa akhadhani fa ghattani. Mekaten malih ditarik malih, dicepeng malih Kanjeng Nabi, disikep malih Bapak Ibu sekalian. Ping 3, Iqra. Ping 3. Ngaten Bapak Ibu sekalian. Kanjeng Nabi menika mboten saged maos. Mboten saged maos. Mila disebut al-ummi. Wonten tasydidipun teng mim lan ya, ummi. Nika artosipun mboten saged maos. Nggih. Ngaten. Kok Kanjeng Nabi mboten saged maos Pak Jamal? Tiang-tiang Arab nika mboten kok Kanjeng Nabi mawon ingkang mboten saged maos. Bukan Nabi Muhammad saja yang tidak bisa baca, tapi orang-orang Arab pada keseluruhannya itu mboten terbiasa nulis. Kathahipun mereka apalan. Apalan tiang Arab niku apalan pun kiyat Bapak Ibu sekalian. Apalan pun kiyat. Terus misalipun napa? Saya keturunan siapa, simbahnya siapa, simbahnya lagi siapa, simbahnya lagi siapa, niku apal. Diapalke tiang-tiang menika. Nih, boten biasa nulis, boten biasa menulis. Maka diajarkan pertama kali itu menulis. Nabi termasuk yang tidak bisa menulis. Nggih. Menawi tiang kita nulis nggih mboten, apalan nggih mboten. Kula niku maksudipun nggih. Cobi apalanipun nggih. Menyindir saya sendiri nih kok Pak. Masya Allah. Dados Kanjeng Nabi menika mboten bukan satu-satunya orang yang tidak bisa baca. Nggih. Bukan satu-satunya orang yang tidak bisa membaca saat itu. Tapi orang Arab saat itu budayanipun mereka mboten budaya nulis ning hafalan. Ning hafalan nggih. Kathah hafalanipun mereka. Pertanyaanipun, apakah Nabi sampai wafat itu tidak bisa membaca? Apakah setelah itu kemudian beliau membaca, bisa membaca? Ngaten Bapak Ibu sekalian. Kenapa Nabi menika dibiarkan tidak bisa membaca sama Gusti Allah, kalih Gusti Allah? Karena supaya napa naminipun nggih? Membantah perkataan orang-orang Quraisy, orang-orang kafir. Oh, yang dituliskan, yang dibacakan oleh Muhammad itu hasil karyanya Muhammad. Ngaten nika. Itu Al-Quran itu karyanya Nabi Muhammad karena dia itu pintar membaca, pintar menulis. Jadi dia itu membuat karangan. Ngaten niku dikira karanganipun Kanjeng Nabi. Ngaten nika Al-Quran menika. Makanya kemudian Allah sengaja membuat Nabi Muhammad nika mboten saged maos, mboten saged nulis nika. Sampai kapan? Para ulama berbeda pendapat. Yang pertama mengatakan setelah turun ayat menika lajeng Kanjeng Nabi saged maos. Nggih. Wonten ugi ulama ingkang berpendapat dugi sedanipun Kanjeng Nabi mboten saged maos. Nggih. Untuk membuktikan bahwa Al-Qur'an adalah bukan karyanipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku para ulama ngendika mekaten. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian, disikep niku wau nggih.
disikep ping 3 Bapak Ibu sekalian, Iqra. Lajeng Kanjeng Nabi, ma ana biqari, saya tidak bisa membaca ngaten. Lajeng pundi nika. Ma ana bi fa akhadani fa khattani ats-tsalitsa hatta balagha minni al-juh. Saya kenceng Bapak Ibu sekalian nika. Yang pertama menika biasa ngekepipun. Lajeng angka kalih niku saya kenceng ngaten niku. Nggih saya wedi ngaten niku. Nah, saya kenceng nika. Lajeng ping 3 nipun menika Kanjeng Nabi niraaken malaikat Jibril. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam, 'allamal insana ma lam ya'lam. Dugi gangsal ayat. Al hadis bi kamali nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Nah, dados ingkang pertama kali turun menika inggih punika 5 ayat di surat Al-Alaq menika, surat Iqra. Lajeng wonten hadis liyanipun sasampunipun menika pulanglah Kanjeng Nabi, pulang ke rumahnya, ditemui oleh istrinya. Kemudian ngendika Kanjeng Nabi, zammiluni selimuti aku ngaten niku. Karena habis bertemu dengan sesuatu ingkang ngagetaken. Membuat dia itu kedinginan, nggih, kedinginan perasaannya mboten karuan ngaten niku. Wah, apa iki ya bakal aku khawatir dengan kondisi diriku, ngendikanipun Kanjeng Nabi. Saya khawatir dengan kondisiku. Ada apa ngaten nika. Lah lajeng berikutnya adalah Kanjeng Nabi diajak oleh Khadijah hari berikutnya ke tempat Waraqah bin Naufal menika pamanipun Khadijah. Pamanipun Khadijah menika aganipun Nasrani, agamanipun Kristen. Nggih. Ning piyambakipun pendeta. Pendeta zaman rumiyin nggih, zaman rumiyin menika mboten pendeta sakniki nggih. Pendeta zaman rumiyin menika. Karena memang saderengipun Kanjeng Nabi dipun utus menika nabinipun Nabi Isa alaihissalam. Nabi Isa alaihissalam. Piyambakipun menika pendeta. Lajeng dipun critakaken, saya mendapati ngaten-ngaten pokok men diceritakan kalih Waraqah. Lajeng Waraqah ngendika mekaten, itu adalah namus. Loh, namus nika sinten? Namus menika malaikat yang diutus oleh Allah kepada nabi. Ngaten nika Waraqah ngendika mekaten. Oh, berarti ingkang datang kepada Nabi Muhammad menika malaikat Jibril. Ya, betul, malaikat Jibril yang datang kepadamu, ngaten nika. Nanti pada saatnya kamu akan diusir oleh kaummu. Kalau saat itu aku masih hidup, aku akan membela kamu. Ngaten nika Waraqah ngendika mekaten. Kanjeng Nabi ngendika, apakah nanti aku akan diusir oleh kaumku, oleh kaum Quraisy? Ya. Semua yang diutus oleh Allah itu akan bakal diusir oleh kaumnya, termasuk kamu Muhammad. Ngaten niku Bapak Ibu sekalian. Nah niku pun dipikiraken kali Kanjeng Nabi, wah aku bakal diusir ngaten niku. Nggih, estu. Mila Kanjeng Nabi wonten peristiwa hijrah menika nggih Bapak Ibu sekalian nggih, peristiwa hijrah menika. Masya Allah. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati nggih. Menika asbabun nuzulipun surat Al-Alaq ingkang pertama. Kita lajengaken Bapak Ibu sekalian. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah bismi rabbikal ladzi khalaq, dengan nama Tuhanmu alladzi khalaq, yang menciptakan. Dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan. Keranten mekaten Bapak Ibu sekalian. Gusti Allah kok ngendika mekaten, bacalah dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan.
Tuhan menika mekaten bagi mereka orang-orang kafir Quraisy riyin menika. Tuhanipun teng Mekah, teng Ka'bah menika wonten 360 teng sekitar Ka'bah. Jendrek-jendrek Bapak Ibu sekalian kathah sanget. Nggih. Oh, wonten ingkang alit, wonten si ageng macam-macam. Wonten Tuhan ingkang istimewa. Caranipun Tuhan VIP. Tuhan VIP teng lebet Ka'bah, di dalam Ka'bah Bapak sekalian. Oh, ngaten nika wonten Lata, Uzza, Manat lan lintun-lintunipun wonten Hubal nggih. Wonten teng lebetipun Ka'bah ngaten nika. Lah, bagi mereka Tuhan itu oke. Cara nyembahipun menika, cara nyembahipun salah satunya menika nyembelih kambing napa unta menika lajeng getihipun diwadahi ember, lajeng mangke nek badhe nyembah Tuhanipun mangke getihipun dilelet-leletke. Oh, ngoten niku. Semakin darahnya itu banyak, semakin terkabul doanya. Ngaten niku dilelet-lelet ngaten niku. Niku Tuhanipun tiang-tiang Quraisy wekdal menika. Wonten 360 banyak kata nika. Nah, Tuhan bagi mereka menika wonten keturunanipun. Wonten keturunanipun. Hubal itu keturunan siapa? Keturunan siapa? Keturunan siapa? Wonten ngaten nika. Nggih. Wonten silsilahipun. Wonten nasabipun ngaten nika. Dibantah kali ayat setunggal. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Nggih. Bacalah dengan menyebut Tuhanmu yang menciptakan. Senes Tuhan patung nika maksudipun, bukan Tuhan patung. Nah, tapi Tuhan yang menciptakan alam semesta menika. Nggih. Kita lajengaken. Khalaqal insana min 'alaq. Yang telah menciptakan al-insan min 'alaq. Masya Allah ngaten. Menciptakan manusia kita sedaya menika min alaq. Alaq menika menapa Pak Jamal? Alaq menika artosipun gantung. Alaq menika gantung. Nika ngaten nika gantung nika alaq. Alaq. Tapi yang dimaksud menika darah yang menggantung. Nggih. Alaq menika darah ning kenthel. Darah ning kenthel. Nggih. Menawi darah ingkang mengalir menika disebut dam. Menika menawi haji menawi wonten dam nggih. Bapak itu ada dam. Dam itu denda. Denda itu kenapa darah? Karena setiap kesalahan menyembelih keluar darahnya. Maka disebut dam. Dam menika artosipun darah ingkang encer, ingkang mengalir. Menawi alaq menika darah ingkang kenthel. Coba mangpirsani Bapak Ibu sekalian. Kita sedaya menika saking darah ingkang nempel. Ingkang ngendika menika 1000 tahun kepengker. Nek saniki panjenengan dipun informasiaken, oh manusia itu terjadi dari darah. Panjenengan langsung percaya karena ilmu pengetahuanipun sampun dugi. Nek riyin tiang-tiang mboten mikir kok dari alaq maksudnya gimana? Mboten saged mikir. Nek saniki panjenengan sampun saged karena ilmu medis, ilmu sampun kathah sanget nggih, membaca internet menika sampun kathah sanget informasinipun. Menika diturunkan kepada orang-orang Quraisy yang saat itu belum bisa berpikir. Berarti Al-Qur'an menika Masya Allah jelas kebenaran Bapak Ibu sekalian. Nggih. Ngaten. Alaq menika kita pirsani, alaq menika saderengipun menika naminipun nutfah. Nggih. Nutfah menika nyuwun ngapunten nika toya kakung lan toya putri. Nggih. Campur nggih nika ingkang disebut nutfah. Nggih. Lajeng kawan dosa dinten mangke dados alaqah. Alaqah menika dados darah menika ingkang gantung kawan dosa dinten. Lajeng kawan dosa dinten ugi kawan dosa dinten malih dados mudghah. Nggih, dados napa naminipun daging. Mangke kemudian diberikan tulang dan kemudian dijadikan
ketika sudah usianya 120 hari baru ditiupkan ruhipun Bapak Ibu sekalian. Kita sedanten saderengipun menika kita tesih darah gantung, tasih daging, dereng wonten ruhipun, belum ada nyawanya. Kita sedanten al-insan menika kita sedanten. Menika al-insan sedanten ta nika? Nggih, al-insan sedanten masyaallah. Kita sedaya Bapak Ibu sekalian, khalaqal insana min 'alaq, dari sesuatu yang menggantung nyun sewu di dalam rahim. Di dalam rahimipun ibu kita piyambak-piyambak. Nggih. Rahim menika satu organ manusia yang menggunakan kata dari Allah Subhanahu wa taala. Ar-Rahmanir Rahim, rahim. Artosipun menapa? Artosipun kita mendapat kasih sayang dari ibu kita. Teng lebet menika nyaman loh Bapak Ibu sekalian. Nggih. Kraos mboten? Mboten nggih. Mboten kraos kita nggih. Tapi nyaman. Apa buktinya nyaman Pak Jamal? Buktinya ketika lahir bayi itu nangis. Seolah-olah terputus kenyamanannya. Nangis Bapak Ibu sekalian. Mila nek mboten nangis menika diteploki kali Bu Bidan nggih. Plok-plok dicepeng sukunipun ngatene biasane nggih diteploki plok-plok ngaten nika. Nangis ngaten nika. Karena memang seolah-olah terputus dari kasih sayang ibu kita. Seolah-olah. Waunipun sketsa di dalam itu nyaman. Mboten wonten teng lebet menika bayi menika masuk angin mboten wonten. Susah mangke nek bayinipun masuk angin nggih sing ngeroki sinten mangke. Nah, karena nyamannya disebut rahim. Mendapatkan kasih sayang utuh dari orang tuanya. Masya Allah nggih. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, kita lajengaken saduginipun insyaallah nggih. Iqra wa rabbukal akram. Dipun bangsuli, bacalah wa rabbuka, dan Tuhanmu al-akram, Tuhan yang mulia. Masya Allah. Bukan Tuhan yang tidak mulia. Seolah-olah mengatakan Gusti Allah ngendika, Tuhan ini Tuhan yang mulia, yang menciptakan. Nek Tuhan ingkang boten mulia menika boten saged napa-napa Bapak Ibu sekalian. Nyun ngapunten. Menawi Tuhanipun tiang-tiang Quraisy riyin menika, menawi wonten laler, napa piyambakipun saged plek ngoten ya? Boten saged Bapak Ibu sekalian. Wonten wing napa nyamuk nggih, wing teng kupingipun piyambakipun ngoten ya, misalipun. Ngerti Mak. Ngoten niku mboten saged Bapak sekalian. Akram itu yang mulia. Beliau, dia itu yang menciptakan kita semuanya. Nggih. Karena tiang-tiang mereka banyak yang keliru. Menciptakan sesuatu, menganggap sesuatu itu seolah-olah Tuhan. Padahal senes. Mangke wonten teng surah napa nggih? Dha'ufat talibu wal matlub. Lemahlah orang yang meminta dan yang diminta. Yang meminta kepada patung itu sebetulnya lemah, dan patungnya itu sendiri juga lemah. Mangke teng ayat lintunipun Masya Allah. Ngaten nika Bapak sekalian. Menika akram. Akram disebut sebagai karim. Nggih, wonten teng tafsir disebutkan maksudipun al-karim nggih, Gusti Allah ingkang mulya nggih. Kita lajengaken mawon. Alladzi 'allama bil qalam. Alladzi yang 'allama mengajarkan bil qalam, dengan qalam. Nggih. Pirsani Bapak Ibu sekalian kalimatipun. Allama menika wonten tasydidipun, wonten lam nginggilipun. Bukan alama. Napa bedane Pak Jamal? Bedanya apa? Kalau allama menika artosipun ngajaripun menika berulang-ulang. Terus menika wonten tasydidipun. Wonten menawi alama naming sepisan.
Nggih, terus berkali-kali mengajarkan itu bil kolam, dengan kolam. Senes kolam renang. Kolam nggih, kolam menika riyin tiyang menika nek nyerat menika rak nganggenipun kolam nggih. Kolam menika pena nggih, Pak nggih. Pena. Mangke dipun tutulaken nggih, tutulaken mangsi nggih, Pak nggih. Tinta tul ngaten nulis ngaten nika. Nulis ngaten nika. Nah, mila zaman riyin menika wartawan nika disebut kuli tinta. Kuli tinta ngaten nika. Seolah-olah ngaten kan nulis ngaten nika. Nek saniki mboten kuli laptop. Nulisipun ngangge laptop. Napa jempol nggih Pak nggih, ngangge jempol karena nulisipun teng HP niku ngangge jempol. Kuli jempol. Nah itu. Riyin menika kolam. Menika kolam. Wonten teng setunggaling hadis disebataken redi kesupe yang pertama kali diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala teng bumi menika mboten teng bumi, setunggal Nabi Adam ingkang kali surga Aden, yang ketiga adalah kolam pena nggih. Ada 3 yang pertama kali diciptakan Gusti Allah setelah Nabi Adam. Nabi Adam yang pertama, yang kedua itu surga, yang ketiga adalah al-qalam. Kolam menika untuk menulis menika. Nggih. Wonten hadis kesupe hadisipun teng pundi nggih. Nggih ngaten mawon. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati. Allamal insana ma lam ya'lam. Ayat kang salipun. Allama al-insan, yang telah mengajarkan berkali-kali al-insan manusia malam saderengipun mika mboten ngerti ya'lam mengetahui, tidak tahu sebelumnya. Kita nika saderengipun menika dereng ngerti napa-napa Bapak Ibu sekalian. Wonten tiyang ingkang lahir menika lahir oek-oek lajeng maos Quran piyambakipun mboten wonten. Tidak ada yang tahu. Nggih. Fi butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Ketika lahir dari perut ibu kita menika kita tidak tahu apa-apa. Belum tahu apa-apa. Apalagi begitu lahir ngerti bisnis atau nikah, dereng ngerti. Dereng ngerti napa-napa kita sedaya menika Bapak Ibu sekalian nggih. Kita sebataken nggih. Menika nggih Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, wonten Imam Al-Qurtubi ngendika ingkang disebut insan menika setunggal. Maksudipun menika Nabi Adam alaihi salam. Nabi Adam alaihi salam menika ngaten. Diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu. Diberi kelebihan oleh Allah Subhanahu wa taala menika ilmu babisan. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha. Wa 'allama dan diajarkan, mengajarkan 'allama Adamal asma, nama-nama disebatakan Bapak Ibu sekalian, nama-nama itu diajarkan oleh malaikat Jibril kepada Nabi Adam. Semua nama diajarkan oleh kullaha, semua. Nika dites kali Gusti Allah. Lebih baik malaikat atau Nabi Adam? Lebih pinter malaikat napa Nabi Adam? Dites. Gampanganipun Adam iki apa? Oh, penghapus. Ngoten nika nggih. Lajeng malaikat iki apa? Mboten ngertos. Ngoten nika. Malaikat tidak tahu Bapak Ibu sekalian. Kelebihanipun manusia dibandingkan dengan malaikat menika karena ilmu Bapak Ibu sekalian. Keranten ilmu Bapak Ibu sekalian. Dados kita mulia itu karena ilmu. Kita mulia itu karena ilmu. Senes harta. Senes harta. Wonten tiyang ingkang hartanipun kathah ning boten mulya. Kathah Korun. Korun hartanipun kathah. Dugi saniki dereng wonten tiyang ingkang hartanipun kathah kados Korun nggih. Mboten wonten. Mila nek disebataken macul panjenengan macul wonten harta, harta karun. Nika harta korun maksudipun menika. Korun hartanipun kathah ning boten mulya piyambakipun menika.
Nggih, mboten mulya Bapak Ibu. Benten kali Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman menika setunggal raja, nggih. Angka kalihipun nabi sugih kirang napa Nabi Sulaiman. Dereng wonten tiyang saderengipun Nabi Sulaiman lan sak sampunipun Nabi Sulaiman ingkang sugihipun kados Nabi Sulaiman mboten wonten. Dugi kiamat tidak ada. Nggih. Ning piyambakipun mulya keranten apa ilmu. Karena ilmu Bapak Ibu sekalian. Qarun nggih kathah hartanipun tapi tidak menjadikan dia mulia karena ilmunya enggak dipakai. Ngaten Masya Allah. Terus Bapak Ibu sekalian, kita itu dituntut oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk berilmu. Untuk berilmu Bapak Ibu sekalian. Panjenengan boten kedah sekolah. Nggih. Panjenengan nggih wagu misalipun panjenengan ngangge seragam abu-abu putih, gitu. SMA ngaten nika. Mboten usah nggih. Panjenengan tiang pados ilmu menika mboten kedah sekolah. Nggih, mboten kedah sekolah. Keranten wonten tiang ingkang sekolah ning mboten pados ilmu. Ada orang yang sekolah tapi tidak cari ilmu. Nggih, cari napa? Popularitas, nggih, cari napa ya nggo kekancan. Ngaten niki nggih wonten ngaten nika. Kita nika mboten usah sekolah. Niki nggih ngaten niki nggih pados ilmu Bapak Ibu sekalian nggih, pados ilmu ta mriki insyaallah. Tiang ingkang bahas ilmu pados ilmu setunggal ilmu mawon niku sami kalih tiang ingkang salat 1000 rakaat. Panjenengan niku pun pinten ilmunipun niku dinten nika. Mun kathah nggih. Mun kathah. Setunggal ilmu mawon sami kalih tiyang ingkang salat 1000 rakaat. Panjenengan nate salat 1000 rakaat. Dereng ketinggalipun. Niku kalah kalih tiyang ingkang kagungan ilmu Bapak Ibu sekalian. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Nggih. Surat Al-Mujadalah ayat 11 nggih. Allah meninggikan tiang ingkang kagungan iman lan kagungan ilmu beberapa derajat nggih, beberapa derajat. Kula waosaken setunggalipun hadis saking Ibnu Mas'ud napa Ibnu Abbas kedap nggih. Dados kita sedaya menika ngaten. Jarakipun tiyang ingkang boten gadah ilmu lan tiyang ingkang kagungan ilmu menika 700 tingkatan. 700 tingkatan Bapak Ibu sekalian. Saya nginggil niku saya sae maksudipun. Nggih. Paling ngisor dhewe menika ingkang boten gadah ilmu. Nyun ngapunten. Ngisor dhewe nika tiyang ingkang nyun ngapunten. Tiyang ingkang beribadah mawon tapi boten ngangge ilmu. Dibandingnya kali tiyang ingkang kagungan ilmu menika 700. 700. Ngisor dhewe menika misalipun kula. Kula nggih. Mangke dhuwure wonten panjenengan 700 nika panjenengan sedaya. Nggih. Terus paling bodoh nika kula. Nggih. Jadi nek dipikir-pikir, kula kali panjenengan nika pinter panjenengan. Estu menika. Nggih, Bapak Ibu sekalian sobi. Kula badhe mucal ngaten niki. Nika kula sinau riyin. Buka Ibnu Katsir gitu, buka Al-Qurtubi, atau buka liya-liyanipun. Nek panjenengan boten sah, dan berarti pinter panjenengan. Pinter panjenengan, nggih. Panjenengan penak to mriki kanton ngrungokke. Ngaten niku penak, nek kula ndadak muka-muka ngaten niku. Apa maksudnya? Panjenengan sketsa berarti pinter panjenengan niku estu, gitu. Ya, mila wonten mriki wonten sing ngantuk bareng. Karena saking nikmatipun menika Bapak Ibu sekalian. Saking menikmati ngoten niku. Dados itu ngaten niku dados tingkatanipun benten. Sing ngisor dhewe menika kula, mangke panjenengan ngaten niku dugi 700. Jarakipun tingkatan menika kados gangsal atus tahun perjalanan mlampah. Setunggal kalih 3, setunggal dugi kalih menika 500 tahun mlampah.
jarakipun menika. Nggih. Mangke dugi 700 tingkatan derajat menika. Dados ngaten nika bentenipun tiyang ingkang kagungan ilmu lan boten kagungan ilmu. Nggih, baik. Bapak Ibu sekalian ingkang kula hormati, menika dugi ayat gangsal nggih. Insyaallah mangke kita lajengaken wonten ing benjang insyaallah. Bapak Ibu sekalian kita pungkasi kanthi waosan hamdalah dan doa kafaratul majlis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.